spesial kanggo single lagu kanggo wong talun saya sama nok kanggo nok yaya Mimi Anis sayang single lagu Mimi Suci wong talun kanggo nok yaya spesial kanggo Siminti Asma Production. Kan gonci padahal aja dengan kue aduh no kaya nanggo anake mabok opo beli bosen bosen rabi dewe sampe di kelambrukan. Yang sumber Bunda Bilkis, saya Bunda Bilkis. Yang gue Mimi Anis sebenernya kanan, bukulah gak bakin orang nih. Thank you.
yang putih saja. Orang si mau tak kaya. Segawadang.